Saka etungku ya lagi bengi iki ya nduk awake dhewe nyangek disiarke lumantar Immanuel ya nggih. Iya. Muga-muga kena kanggo panglipur kabeh masyarakat ing Kutha Madya Surakarta. Iya. Sawise iki mau aku ngaturake mijil jeng ketoprak ya nduk. Iya. Kanggo mengeti ambal warsa UNS kang kaping 18 taun ayo nduk ngaturake panglipur sawetara. Panglipur apa? Ing wengi iki kajaba awake dhewe padha sowan sak kanca uga pinaringan pambiyantu ana partisipasi wujude putra kakung loro cacahe ing sing sewiji anak Mas Tunjung Seta putra Kamas Suryanto kelawan Mbak Ayu Purwani asmane Mas Tunjung Seta kuwi kelas 6 SD Pangudi Luhur kuwi calon pengendang ampuh ing Surakarta. Nak Mas Tunjung Setong sing gladen urung suwe ning manut keplakane wah nyangkuping nyenengke kok nggih. Pulen. Keplakan kok pulen. Ha sangko apike kok. Kuwi anak Mas Tunjung Setong ki ambek isi SD wis bisa nari. Bisa ngendang sekataing tarian apa wae. Malah lagi-lagi iki nek Mas Tunjung Seta ngladi kendangan gaya parahyangan jaipongan. Mulai iki anak Mas Tunjung Seta bakal ngaturake kebuleannya oleh bisa ngendang jaipong mentas gladen karo anakku lanang Prastio Bayu Aji kersane biyung iki sowan nyang UNS bakal ngaturake rampak kendang. Rampak kendang sing bakal ditindakake dening nak Mas Tunjung Seta karo anakku dhewe si Bayu Aji. Ngono ya, jaipongan. Lagune apa? Kaya adat sing wis ya nduk walang kekek. Sing wis digladi dening putraku loro kuwi mau. Ning dibawani sik ya nduk. Dibawani. Bawani apa? Kaya sing wis canting jali. Coba tak suwunke ngampil cantinge Ibu Waranggana angka loro saka kiwa kuwi nggih. Canting jali. Larasipun slendro. Nyuwun ngampil patet songo sekedap. Iya. Monggo Mbak, kepareng ngaturaken bawa canting jali dipun dawaken walang kekek kanthi kendangan jaipongan kendangan rampak. Monggo Mbak. Canting jali. Man paman. Canting jali wong bedang kepalang kali putung wote sambet ent
Sutra Kendhang Jaipongan setunggal kalih tiga. Bola Bali bocah ki nek cerdas. Anak Mas Tujung Seto ki wingi suwe sing glajel lagi sore mau lho, Nduk. Eh ya, trimo lutung. Ngono ya, Yeng. Muga-muga tutuk oleh sinau, sak serampung SMTA terus ngelamar nyang UNS ya, Nduk. Amin, amin. Muga-muga